Irama seger Mas Ribut monggo. Kesalahan teknis no, oh, ya sing bagus sareh sabar, ki nyemangga ki. Aku tak ngejelok ki MC ini. Entah ya konco-konco ki ya sentimen, nanti jabel ini nyapo. Sik toh mas karo aku kok sentimen, apa njeluk aku. Mau kesenggol, tak kira kejabel. Nah iya, sabar ya mas. Nji. Mas Japar. Iya. Nah, lon-alon ya jar, fajar. Nak konco-konco nyeluk siramu Japar aku tak cukup jenenge Mas Riwai. Sapar. Alhamdulillah wis kenono dibablaske. Mengke aman disenggol lho nggih. Nek penyanyine ora apa-apa. Senggol. Iya. Neng ngene Mas. Oh sampean sih. Ora pacar kae lho karo dhisik. Jen-jeni komene ngendi gelagatmu sajane piyani atiku sujana kowe kecan karo wanita didik sewu ya. Aku enaknya 500. Nah, ya 500. Lah iki mangan susu permen. 20.000 sak lemeke to, Mas. Wah. Nek sing ngono udah bedone. 10.000. 10.000 wis nggo sambel dhewe. Sarunge dhewe. Nggih. Dina jeneng. Yuk bablaske, Nak. Jen-jene kom
Berarti keparang menek asung pasugatan unjukan kopi hijau kok sabur ambene. Diunjukne napa? Tak unjuke dhewe wae. Oh, tak kira lek kon jare. Mbok unjuke ora perlu, ora perlu diunjuke malah cilaka. Sembah nuwun Felita keparang andi kanca-kanca saking Cindelaras. Asmanipun kunjuk sagung pratamu kagung Sono Putri. Ki wonten ing rikaleng kunjuk sagung Bapak Ibu ingkang sawetawis sampun rawuh wontenipun Ibu Kinem Sparaga. Mugi kalenggahan saged saestu kalipur. Ki kunjuk dumateng pilihipun Mas Kolot dari Jambi. Mungkin di kesempatan